Wis pokoke seneng ya la ilaha illallah, susah ya tetep la ilaha illallah. Kula jenengan kudu pede. Jadi orang beriman tuh harus percaya diri pasti mlebu surga. Allahumma aja wedi sebab kuncine wis dikekaken kula jenengan. Dene wong dikeki kunci mari ngono gak gelem buka, tambah jegur nangone neraka iku salah alamat. Insyaallah jamaah Al-Ittihad mboten enten sing riku. Soalnya Kanjeng Nabi nggih pun janji, kullu ummati dakhalal jannah. Setiap umatku mesti mlebu surga. Illa man aba, kejaba sing ora gelem. Sapa iku? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sapa wonge sing manut karo aku mongko mlebu surga, sing maksiat nyimpang sangka dalanku mongko jegur neraka, yaiku wong sing gak gelem mlebu swarga. Miftahul jannah la ilaha illallah, miftahul jannah la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur nasabun tahsibul ula bihulahu, nasabun tahsibul ula bihulahu, qalladatha nujumahal jawza'u mif la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Habbada'iq dusudadi wa fakharin, habbada'iq dusudadi wa fakharin, anta fil yatimatil asma'u miftahul la ilaha illallah, miftahul jannah la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hafizal ilah
كرامة لمحمد حافظ الإله كرامة لمحمد أنبأه الأمجاد سونا لاسمه مفتاح الجنة لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد تركوا السفاح فلم يصبهم عار تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه مفتاح الجنة لا إله إلا الله مفتاح الجنة لا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله kuncine swarga la ilaha illallah kun la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah salli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhir-akhir niki apalagi di musim hujan, terkecil lingkup kita Mojokerto, Jombang, agak luas lagi provinsi ngantos negara kula panjenengan, bahkan dunia, itu senantiasa tidak kunjung henti musibah turun. Kita mboten. Tapi musibah itu adalah ketetapan Gusti Allah. Napa musibah itu? Ma asoban nasu minal khairi wasyarri. Apa saja yang menimpa manusia dari kebaikan maupun keburukan. Dadi jenenge musibah iku pokok apa ae sing ngeneki menungso, enak gak enak iku jane jenenge musibah.
Cuma kula jenengan kecenderungan sing gak enak iku diarani musibah. Padahal nek musibah niku antara musibah sugih karo musibah melarat niku sing luweh ndadekno sukses musibah melarat. Lho nggih, wong akas-akas ngaji ku rata-rata wong melarat. Lah wong sugih nek sregep ngaji istimewa temenan. Yang ngaji niku rata-rata sing sregep ngaji ancene disetting karo Gusti Allah niku disenengi karo wong-wong sing lagi susah. Surga benjing iki dikebeki karo wong-wong susah waktu uripe nggo donya. Mulane niku musibah niku menurut ulama dibagi telu, ana sing diarani adab, enten sing diarani ujian, enten sing diarani peringatan. Adab niku musibah sing kanggo sapa? Musibah yang dijatuhkan Allah kepada orang-orang yang menantang Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong sing terang-terangan mengundang murka Allah dan menganggap tidak bersalah. Dunya sakniki diserang karo makhluk sing gak ketok meripat. Jenenge napa, Pak? Virus. Gitu mboten? Tapi yang mengejutkan kula jenengan pun semerat di berbagai video yang viral. Virus yang menyerang jenenge wapi. Anak sampeyan iku gak ono sing jenenge kaya ngono. Novel corona. Anak kula jenengan jenenge sapa? Anake wong Jawa. Paimin. Bejo. Slamet, Sudrun, ngono-ngono. Tapi ini kalau jenengi siapa? Novel corona. Yang mengejutkan penelitian tengene berbagai negara, subhanallah, yang menjadi sumber novel corona ternyata tidak satu orang muslim pun terkena suspek novel corona. Ora siji wong iman wae sing kena kesenggol virus novel corona. Karena niku presiden tersombong jenenge Xi Jinping yang membasmi wong Islam. Subhanallah, winginane nyambangi masjid. Nyambangi masjid minta tolong kepada para ulama di daerah Wuhan maupun di daerah Beijing. Nyambangi masjid-masjid minta doa. Kenapa kok minta doa? Masuk masjid ya gelem manut copot sepatu, ya ngomong doakan negara kita, doakan masyarakat kita, karena menurut penelitian dari dokter tidak satupun muslim terjangkit virus corona. Subhanallah. Itu menandakan bahwasanya virus corona adalah adab. Krana niku sing lucu meneh, sing viral, wong-wong wis gak ketik ngenteni syahadat, pokok masjid sembayang melok, sembayang madepe gak jelas. Wis pokok melok ana sing katokan cekak mari ngono nyamber sajadah diupet-upetno. Mereka takut dengan virus corona. Muga-muga barokah niku hidayah Gusti Allah mudhun. Allahumma Gusti Allah pirawene ngejlekno wong sombong, Pak. Donya gak kanggo, titel gak berkutik, kekuatan angkatan perang nyerah. Kenapa? Karena yang bertindak adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sing nomor loro sing diarani peringatan. Peringatan niku kanggo sinten? Kanggone wong sing wis diparingi iman. Kanggone wong sing diparingi fasilitas iman dadi wong Islam. Kenikmatan gede niku tidak disyukuri, tapi justru kufur. Maka musibah diturunkan tujuane ngelingno jeweran sangka Gusti Allah. Sedangkan kangge kula jenengan sing iman disertai amal soleh, kewajiban dilakoni, sunah-sunah kita lampai, tapi tetap mawon kena musibah, itu adalah ujian saking Gusti Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, krana niku upaya napa sing dadosaken kula panjenengan yang bisa kita lakukan sing dadosaken kula panjenengan dihindarkan oleh Allah saking musibah. Niki sampun dipun paringaken dening Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk kasih sayangnya beliau datang umatipun. Banyak solusine. Solusine napa? Kula jenengan ben terhindar dari musibah, ataupun kalau kena musibah, musibah itu adalah kebaikan kangge kula jenengan, pelebur dosa sekaligus ujian untuk naik pangkat kula panjenengan. Upayane napa? Sing nomor setunggal, biasakan dan selalulah berdoa datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Donga jangan pernah disepelekan. Wong sing maaf kafir wae, sing ora duwe iman, sing manggon nggo Cina, iku saiki gelem donga nang ngene Gusti Allah masih ya gurung ikatan janji kok. Gurung syahadat tapi wani ngomong Allah ngono. Donga. Allah sampun janji sapa sing donga bakal diijabahi. Kanjeng Nabi pun memberikan keterangan, inna du'a wal bala bainas sama wal ardi yaqtatilani wa yadfa'ud du'aul qablal bala yangzil wa yadfa'ud du'aul bala qabla ay yangzil. Dawuh Kanjeng Nabi niku, sak temene donga sing kula panjenengan panjatkan kepada Allah, jamaah al-ittihad niki munajat datang Allah Subhanahu wa taala nyadong musibah sing diturunno, donga sing munggah, musibah sing diturunno sangka langit. Maka dawuh Kanjeng Nabi, yaqtadilani bainas sama wal ard, bertemu antara langit karo bumi. Tadi nangone awang-awang niku donga kula jenengan karo musibah sing wis dadi jatahe niku ketemune mboten kok salaman, tapi ya ketatilani gegeran gelut. Wa yadfa'ud du'aul bala qabla ayyangzil, Allah menangno donga ngilangno balak sadurunge mudhun. Mulane penting kula jenengan donga. Lah zaman sakniki donga napa sing sangat penting dianjurkan. Rasulullah natos khutbah, Sayyidina Abu Bakar crios, Kanjeng Nabi khutbah mular menangis. Rasulullah dawuh ngeten, as'alullahal afwa wal afiyah fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqin khairam minal afiyah. Kanjeng Nabi dawuh, jalu'o sira kabeh, mintalah kalian kepada Allah pemaafan atas dosa-dosa yang telah kamu lakukan. Sebab dosa niku biang musibah, biang masalah jika tidak mendapatkan ampun sangka Gusti
jaluo setiap saat. Terus yang nomor loro jaluo afiyah. Afiyah niku napa? Jenengan kan sering toh Pak. Pripun keadaane sehah wal afiyah. Nggih ta mboten Bu? Ditakoni apa afiyah itu? Mbuh. Napa Pak? Afiyah niku napa? Ana sing cerita. Afiyah niku bojo kula Mas. Afiyah niku maknane ulama dawuh, maknane afiyah niku salamatan fid din minal fitnah siji. Selamete agama kula jenengan niku sangka fitnah. Selamete agama kula jenengan sangka faham-faham sing nyeleweng. Mulane kula jenengan dianjurna nek ndonga selamat, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, agamane sing dhisikno. Nek mboten ngoten kula jenengan anak turun kula jenengan beragama Islam tapi berfaham jauh dari Islam. Niku berarti agamane ora slamet saka fitnah. Nomor kalih maknane salamatan fil badan minas su'il asqami wasyiddatil mihnah. Slamete awak sangka eleke penyakit-penyakit sing diturunno Gusti Allah lan selamatnya badan iniki saking penderitaan hidup sing abot. Shalli ala Muhammad. Loh, kula jenengan nyuwun afiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ben mari salat witir niku lek dongane ya napa? Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Jaluk maaf karo Gusti Allah lan jaluk afiyah. Napa afiyah wau? Lali meneh. Wong cek gurung buyar ngajine lali. Shalli ala Muhammad. Lan apa kula jenengan perlu ndonga nuwun afiyah dhateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh, fa inna lam ahadan yuqta ba'dal yakin khairum minal afiyah. Sebab Allah tidak memberi kepada seseorang yang lebih baik setelah iman kecuali afiyah. Mulane kula jenengan jaluk imane ditetepno terus jaluk afiyah. Afiyah donya, afiyah akhirat. Pun siji napa sing iso ngindaraken saking musibah napa Bapak Ibu? Donga. Nomor loro sing nomor kalih sedekah. Ini kono sing mesti ngaji wis dibahas sedekah. Ala sing gremeng. Pokokne atine ngono iku ketara potongane wong mleki. Karena berkaitan dengan musibah bala, kula matur Kanjeng Nabi sing dawuhaken dhateng kula panjenengan Bapak Ibu, innas shadaqatu la tadfa'u sab'ina baban minal bala. Sak temene sedekah yang kau berikan itu bisa menyumbat, iso nyumpeli 70 pintu musibah yang akan turun kepada lawang musibah jumlahe 70 niku lho. Wong nek sregep sedekah tersumpal niku tidak akan sampai datang kula panjenengan. Cuma ingat niku napa? Nyumpeli bolongane musibah. Mulakno sumpele ya tergantung gedene lawange. Ngono lho, Bu. Pak. Ana wong ngeten lho, soalnya enten cerita ini. Gus, kula niku sedekah ben dinten, tapi kenapa musibah tetap
mandap dateng kula. Napa mboten kesumpelan? Ya tetep kesumpelan, cuma kurang gede sumpele ya. Lho nggih. Sembarang niku ndelok ukurane. Diumpamakna nek kula jenengan kegolong manuk dara, ya ndoke sak manuke sak manuk dara. Kan ngoten Bu? Nek manuk dara ya ndoke sak ngono iku. Nek banyak ya ndoke kudu gede. Nek ana banyak kok ngendok sak gedene ndoke manuk dara, iku berarti banyak stres. Nggih mboten Pak? Soale kula nate manggi enten kotak liwat ngene lho. Kebeneran sebelah kula niku wong sugih. Karo sebelah kiri kula niku tukang becak. Sing tukang becak niku ngetokno dhuwit 5.000 sedekah ngene kotak. Lho wong sugih niku ngomong, Mas, ngoten niku ngiseni pira? Saikhlase, Pak. Ternyata kono ya ngetokno 5.000. Padahal montore kula delok iku montor Fortuner. Iku berarti banyak sing stres. Tapi kula matur nggih, sing dadi dara aja ngendhok sak gedene, ndoke banyak, silite jebol. Artine nek wong iku gak mampu akeh, aja meksa ngakeh-ngakehno. Tauhid yang salah jika mengatakan wis mboten napa-napa Allah sugih sembarang kula kekno, yaiku mong jebol melarat kakean utang itu kadang-kadang ya gaya sok sugih niku. Paham Pak? Ya ayo ngukur dhewe-dhewe, awake dhewe iku wong golongan banyak tak golongan bebek tak golongan man emprit, ngono lho nggih. Ayo wis ngono, mene diukur awake dhewe. Loh, nyonya kula niku nate wayahe ziarah, wayahe napa? Niki lho, takziah. Paling ya padha ambek wong perning. Takziah niku kula takoni. Loh, berangkat sakniki, Dek. Nggih, Mas. Salim. Salaman. Kula delok isine apa iku? Ternyata isine padha, Pak, karo wong-wong niku. Beras sak cengkeh. Beras paling ya sak kilo gak ono, paling sak kilo. Mari ngono tambahin ndukure mie. Dek, wak iyem sebelah iku lho, Dek, nggawane ngene. Sampean kok nggawane kaya ngene. Lah umume, Mas. Baskome gede terus ditutupi isine cilik, mari ngono mari ngesok mulih. Iku takziah sing anut-anutan. Jenenge takziah itu memberikan bantuan kepada sahibul musibah. Ukur. Terus ya napa Mas? Wis gak apa-apa niki sampean gawa. Tapi sampean kudu nyiapi amplop 1.000 kanggo sahibul musibah. Kula kena ngoten. Sing pantes golongan awake dhewe ku ya takziah iku ya nggawa beras dikirim setengah pintal tak pira. Loh, kudune ngono, aja sak kilo. Ya iku mang lho jenenge banyak. Harus niku, kebiasaan itu harus dilangi. Lah takziah boleh jadi, langsung ngomong man sepurane nggih niku gak nggawa apa-apa, tapi engken dalu kangge tahlilan kula siapi. Kacang goreng sak glangsing. Ngono lho. Sedekah. Lah nek kula jenengan semakin tinggi iman seseorang, semakin besar fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, mestine musibahnya pun lawange tambah gede. Sumpele yo kudu tambah gede. Paham Pak, Bu? Oke. Wis pira? Loro. Sing nomor 3. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika ngumpulkan keluargane, wakila disebutaken ada 45 keluarga Rasulullah.
teko ponakan paman sak piturute kelompokno. Dikelompokno terus matur. Paman-paman, keluarga besar saya, panjenengan kenal saya. Yo, kenal banget wong kamu Muhammad. Kira-kira nek kula cerita di sebelah gunung itu ada tentara pasukan yang akan menyerang kita, jenengan percaya tah? Jawabane, percaya wong awakmu gak tau goroh. Engkau al-amin, pasti aku percaya. Oh nek ngono ngeten kula tuduhaken. Kula niki utusane Gusti Allah. Aku ini Rasulullah. Aku duwe pangeran jenenge Allah. Aku dipun paringi kitab jenenge Al-Qur'an. Maka aku ngajak sampean iman kepada Allah, tinggalan brahala panjenengan. Ngoten ternyata Abu Jahal muntap, Pak. Muhammad, awakmu ngumpulno awake dhewe iku karepmu mek dikongkon krungu ceritamu iku ta? Wis ngene. Nek ancane pangeranmu Allah iku benar, Quran iku benar, awakmu Rasulullah temen, Rasule utusane Gusti Allah temen, pangeranmu ki turunno musibah geden-geden nang kene. Dikon turunkan hujan batu. Ngono, Pak. Ditantang kaya ngoten niku Kanjeng Nabi diam. Meneng. Malaikat Jibril turun. Bawa ayat bisiki. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Al-ayah sadaqallah. Dawe malaikat Jibril, dawe Allah melalui malaikat Jibril. Allah sekali-kali ndak akan mengazab mereka. Masih wong-wong iku nantang-nantang, ora bakal diturunno azab. Kanjeng Nabi. Kenapa? Wa anta fihim, sebab sampean nang ngene kene. Engkau berada di antara mereka. Saking ayat niku saged kula jenengan fahami, ulama mufassir pun dulu tanah Arab itu selamat boten diluluh lantakkan karena oleh Allah, dikarenakan enten Kanjeng Nabi. Lagi Kanjeng Nabi wis ora ana secara fisik, yang ada adalah syafaatnya Rasulullah. Maka kepingin kula jenengan terhindar saking adab Allah adalah perbanyak sholawat dateng Kanjeng Ibu, ayo bareng-bareng sholawatan sih. Kula ndelok jam kok. Mangga sareng-sareng mau sholawat nggih. Muga-muga paringi sehat sedaya. Wis gak kena flu burung tah. Masa niki Cina keserang manuk meneh. Flu manuk iku lho. Kenging malih. Muga-muga kula jenengan boten. Allahumma amin. Ayo, sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Nah, lek macam-macam jawabane. Sing didamel niku ya Habiballah. Ya? Nggih? Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Sarang ya Rasulullah
ya Rasulullah Muhammad Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah alaika qubbatul khadarat tujahid fi sabilillah alaika qubbatul khadarat tujahid fi sabilillah ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sami' من الذنب وغفار ذنوب الله وسمع من الذنب وغفار ذنوب الله يا رسول الله ya Rasulullah ya Habib Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah salli ala Muhammad pun asal pinten lu selajengipun Rasulullah dawuh innallaha ta'ala yaqul sak temene Allah subhanahu wa ta'ala dawuh tegese hadis qudsi napa dawuh Gusti Allah inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban sak temene ingsun Allah karep gemes ngedukno musibah ngedukno azab marang penduduk bumi. Gusti Allah nyawang kelakuane wong niku. Janjine biyen dikon ibadah, tak dadekno urip nggo donya dadi tapi syarate ibadah. Jawabe alastu bi rabbikum qalu bala. Nggih Gusti. Tapi ternyata nggo donya hanya segelintir orang yang beribadah. Maksiat digedhe-gedhekno. Gusti Allah niku wis gemes igit-igit bakal ngedukno musibah nang donya. Fa idza nadhartu an umari buyuti
wal mutahabbina fiyya wal mustaghfirina bil ashar saraftu adzabi anhum. Dawuhe Gusti Allah, aku sak temene wis gemes kate nurunno azab nang penduduk bumi, nang donya iki tak blekno wis. Tapi nalika aku ndelok nyawang telung golongan niki, sinten sing dadi perhatian Allah? Siji, umari buyuti, wong-wong sing ngeramekno omahku, berarti tiang-tiang sing makmurno masjid. Orang-orang yang masih banyak orang-orang yang meramaikan masjid, taklim diikuti, jamaah dibelani, pembangunan masjid digunakan betul-betul dibelani, hatinya gak rela nek ana masjid iku sepi. Ji ana wong-wong ngene iki lho. Sing nomor loro tengene hadis niku dipun dawuhaken wal mutahabbina fiyya. Aku jek ndelok masih melihat banyak dari umat manusia itu yang menjalin persaudaraan, saling mencintai, motivasinya karena aku krana Gusti, seduluran krana agama, mboten seduluran krana donya. Dadi dulur mboten karena harta, dadi dulur mboten krana milih nek duwe jabatan, tapi seneng, susah, sugih, melarat, kompak dadi duluran. Sing nomor 3 tengene hadis niku wal mustaghfirina bil ashar. Lan aku cek ndelok wong-wong sing akeh wayahe sahur sepertiga malam tangi akeh-akeh tobat marang aku, istighfar marang aku. Karena nyawang tiang 3 niku golongan ini, apa kata Allah? Saraftu adzabi anhum. Tak palingno, tak singkrihno azabku atase wong-wong iku. Dadi nek kepingin selamat monggo daftarno golongan wong 3 niki. Siji menapa wau? Wong sing makmurno masjid. Berapa banyak musibah besar tengene tanah air kula jenengan, di luar negara kula panjenengan, Allah memberikan sampel, Allah ngekei contoh. Ketika banjir bandang, ketika tsunami, ketika badai tofan, rata dengan tanah bangunan-bangunan yang besar dan juga megah, tapi apa yang terjadi? Masjid selamat. Kita betul enggak? Kalau wingi kula datang Wali 8, Wali Jawa Tengah, diajak kali sing biasa ngeteraken kula, Bah benjing nek teng Wali Songo digantos jadwale, Bah. Nang ndi? Tengene Pantai Carita. Lho Pantai Carita lek sing ndungene konser terus ana tsunami kok. Lah nggih ngriku, Bah. Lho ana napane? Teng ngriku enten makame Syekh Asnawi. Makam dan masjidnya utuh. Maka sekarang ramai tempat ziarah. Syekh Asnawi. Boten Syekh Asnawi sing wonten Kudus. Raden Asnawi sepuh boten, tapi Syekh Asnawi sing wonten Pandeglang, Pantai Carita. Allah hanya ingin menunjukkan iku lho kekasihku. Iku lho wong-wong sing atine belan-belani masjid, atine tergantung nangone masjid. Iku lho sing ramekno masjid. Di hadis lain sampai ditegasaken Kanjeng Nabi, idza anzala ahatan minas sama 'alal ahlil ardi. Nalika Gusti Allah kate ngedukno azab musibah sangka langit nanggone penduduk bumi. Apa kata Kanjeng Nabi? Idza anzala ahatan minas sama 'alal ahlil ardi surifat
an umaril masajid, disingkrehno sangka wong-wong sing ngramekno masjid. Jadi virus corona macem-macem ngoten niku jenengan kudu pede. Selama jenengan niku manggon nang masjid, virus itu tidak akan bergerak kecuali diizinno Gusti Allah. Tenang mawon. Napa malih nang ngene masjid. Mulane masjid niku mboten dienggo bangga-banggaan, tapi masjid niku dienggo ibadah. Sakniki masjid rata-rata didadekno tempat rekreasi. Kalau ingin kula gremeng-gremeng karo Yai Soleh. Iki tak mirip penolu. Tak mirip jenengan iki. Masjid Jami iku Masjid Al-Fatah. Niku bahan-bahannya pokok KW 1. Istimewa tok. Semak jamaah Sabtu pagi niku sami kembludak. Kewatah. Tapi ternyata mari buyaran ngaji kewabeh ngene. Nah, ya. Gak apa-apa mereka ngaji, sing prihatin katokan cekak muter nang ngene alun-alun, mari ngono mlebu nang ngene airal masjid ngene tok. Tondo zaman akhir niku. Nggih. Wis pira papat ngeramekno masjid. Nomor 5 seduluran krana Allah. Seduluran krana Gusti Allah itu akan langgeng nggo donya dadi dulur. Wis mati niku lho, tetep dilingi, dikirimi donga. Bahkan besok nang ngene akhirat niku bakal dikumpulna Gusti Allah. Kenapa? Al arwahu junudun mujannadah. Arwah-arwah iku meneh ngelompok sesuai karo level dhewe-dhewe. Al mar'u ma'a man ahabba. Wong iku besok dikelompokno karo wong-wong sing disenengi. Mulane seneng ngaji, meneh ya kumpul karo wong-wong sing seneng ngaji. Insyaallah. Bahkan besok nalika kula panjenengan pejah, sapa sing diarepno donga? Salah sijine ausadiqillah. Wong-wong sing dadi teman terbaik waktu nggo donya. Sapa iku? Ya jamaah yasin, jamaah tahlil, majelis taklim niku lho, Pak. Ngeten niku umpamane kula pejah nggih. Kula ngumpamakno aku ae. Ben ngumpamakno jenengan kaget. Umpamane kula pejah, berhubung kula niku dadi dulur jenengan. Jenengan kan paling ndak ngapunten nggih derek-derek sing biasa maringi pengawasan teng ngene masjid. Niku lho tiange rada ganteng titik. Tah ngono kok sawangane gak rido ki wis gak ngaku. Niku lho sedo. Kapan sedone? Pas ngaji. Monggo kirimi donga nggih niku dulur kita. Minimal niku lho. Tetep maca Fatihah. Nggih ta mboten, Pak? Wong sing seduluran krana Gusti Allah itu membuat Allah menarik musibah, mengangkat musibah, mengurungkan musibah, bahkan nginggirno belokno musibah. Sing salajengipun pira wae? Tengene hadits qudsi sing 3 niku wau. Sing terakhir dipun dawuhaken Kanjeng Nabi niku dawuhaken Gusti Allah. Sapa? Wal mustaghfirina bil ashar. Wong-wong sing nalika waktu sahur enak-enake turu tangi nyempatno istighfar marang Gusti Allah, nangis marang. Kula yakin niki kabeh para isuk mesti tangi. Gitu Pak? Bu? Mesti tangi kabeh. Tapi ana sing ngoyuh tok. Padahal wis ditawari Gusti Allah. Hai hamba-hambaku penduduk donya, sepertiga malam terakhir Allah menawari reward penghargaan yang istimewa. Sing tangi, sing jaluk sepuro tak sepuro. Sing tobat tak terima, sing jaluk tak turuti. Ngono iki, Pak. Mulane hadis lintung nggih ngoten disebutaken Allah itu akan mengurungkan musibah disebabkan siji syuhun rukak ana wong tuwa
sudah badannya rapuh, tapi nggak belani istirahat enak-enakan, sadar kalau sudah mendekati ajal, mari ngono nangis-nangis njaluk sepuro marang Gusti Allah, memperbanyak sujud dan rukuk. Mulakno nek sak omah kok ana mbah-mbah sing ngono, jenengan berhutang jasa dengan mbah-mbah itu, Pak. Musibah diundur, musibah ditarik, musibah disingkirno ya krana ana syuhun rukak. Wong tuwek sing gelem rukuk sujud nangis. Sakniki wong tuwek-tuwek niku mboten nangis krana rukuk sujud kok. Nangis krana dicelathu mantune. Dilokno besane. Kadang-kadang dilokno anake dhewe, nggih ta mboten? Niku lho. Napa malih sing dadosaken Gusti Allah mengangkat musibah, mengesampingkan musibah? Napa malih? Sibyanan rubba. Ketika masih banyak bayi-bayi yang menyusu ibunya, si akeh bayi sing nyusu nanggone ibune. Berapa banyak sekarang ibu-ibu sing wis moh disusoni anake tambah diwakilno sapi. Halo. Yang menangkal musibah niku nek ana wong wedok iktikat harus tak susoni. Saiki kuwale bayi-bayi ditelantarkan disusokno sapi, suyuhun rukak diganti suyuhun rutok. Bayi-bayi ini diwakilno sapi sing nyusu mbambahe. Nggih. Anake diwakilno disusokno sapi, susokno wedhus, sing bapake tambah nyusu makne. Ya iku musibah tak jelukno. Iku sing parah. Kualik penerapan hadise. Penerapan hadis niku sing mbah-mbah niku. Sing tuwek-tuwek niku rukuk sujud, sing bayi sing nyusu. Ngono lho. Dan juga wabaha iman rutok, dan masih banyak hewan-hewan melata niku golek pangan dhewe. Sakniki kan wis kathah sing diternak. Allah cek welas ndelok wedhus sing golek panganan dhewe. Allah tuh menarik musibah karena sakno karo kewan-kewan sing golek panganan dhewe. Nek ndelok niku wau berarti kesimpulannya enten pinten? Ada 9 sing dadi penangkal musibah. Yang pertama, donga. Nomor 2, sedekah. Nomor 3, sholawat. Nomor 4, makmurno masjid. Nomor 5, seduluran krana Gusti Allah. Nomor 6, istighfar di waktu sahur. Nomor 7, bayi sing nyusu nang ibuke. Nomor 8, wong tuwa sing gelem rukuk sujud. Terus ngono nomor 9, hewan melata, kewan-kewan cek akeh sing golek panganan. Insyaallah niku sing saged kula aturaken dhateng panjenengan sedaya, mugi-mugi manfaat. Muga-muga nek kabeh kula jenengan saged ngamalaken Pak, Bu, bareng-bareng kula yakin insyaallah kita akan dijauhkan dari musibah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihatu ila mana wa salafus sholih wa ila mana wa ina wa lihasidil maqsud wa liniyatil qabul biridallahi ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila muassisu hadzal masjid bihaqqil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghis wa aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. La ilaha illa anta. Allahumma ya Allah, kami semua yang hadir di majlis ini, di rumah muliamu ini, mohon kepadamu ampuni semua dosa yang telah kami lakukan ya Allah. Dosa besar dan dosa kecil kami, dosa dahulu dan dosa yang sekarang, dosa yang lama maupun dosa yang baru, dosa yang kami lakukan terang-terangan maupun dosa yang kami lakukan sembunyi-sembunyi, dan dosa karena sengaja atau dosa karena tidak sengaja. Allahumma ya Allah, angkat semua kesulitan hidup kami, mudahkan urusan kami, berkahi semua kerja dan usaha kami, luaskan rizki kami, tutupi semua aib keburukan kami, muliakan anak keturunan kami, bahagiakan keluarga kami, mampukan kami menjadi hamba-Mu yang pandai bersyukur, ridho terhadap takdir-Mu, bersabar atas pujian-Mu, jauhkan kami dari segala macam musibah, jadikan kami adalah orang-orang yang senantiasa bertaubat, dan kapanpun umur ini Kau jemput, takdir kami dengan kematian husnul khotimah. Panjangkan umur kami ya Allah, berkahi sisa umur kami, jadikan kami hamba-hamba-Mu yang senantiasa menambah amal soleh sebelum ajal Kau jemput. Ya Rabb, kabulkan semua doa kami, kabulkan semua hajat kami, berkahi semua apapun yang Kau berikan kepada kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sarang-sarang ditutup kanthi maos donga kafaratul majlis. Mugi sedaya ingkang sae dipun trami dados ibadah dening Allah, ingkang awan muga-muga dipun sepunten dening Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten para bapak ibu khususipun pengurus takmir masjid sedaya mawon ingkang saged kula aturaken nyuwun ngapunten atas daya kekirangan, matur sembah perhatosaken. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi
wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati kalian Allah, hati-hati sandali mbon ngantos keliru. Semoga dalam perjalanan dipun paring Allah lancar, selamat sampai rumahnya masing-masing. Dan jangan lupa hari Selasa yang akan datang insya Allah ingkang badhe datang nggih menika Bapak Kiai Haji Maskur SPDI saking Kota Petis Sidoarjo. Dumateng Bapak Ibu, Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.